Oh, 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 oh. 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 Loh. Edian. Masuk. Paguyuban Marga Rukun. Sekar Budaya Kabupaten Magetan. Oh, oh, oh. Loh, loh. Oh. Terima kasih Mas Nuwun. Anjir, yen Cak Persil wi kondang jogete serampat ning ya Magetan moh kalah ya wi mau Cak Kabul. Elok terus elok. Sekar Budaya khususon paguyuban Marga Rukun kuwi duweni anggota lebih dari 4.000. Elok 4.000. Tersebar di seluruh Magetan, Ngawi, Madiun, Ponorogo. 4.000 to. Kuwi lagi kakunge urung putrine. Weh, paguyuban Jagong utawa paguyuban Gambyong ya, Truk. Iya. Malah saiki meluas nganti tekan Bojonegoro nggih, Mbak Bin. Nggih, tekan Bojonegoro. Alhamdulillah. Selanjutnya Nduk Niken, Nduk Niken kelawan Mbak Nur. Ya, kelawan Mbak Nur. Ya. Sing elak-elak pakai to. Ya, Mbak Niken ki menempuh S2. Menempuh S2, wis meh rampung. Ya, sekalian Mbak Ayu, ya, 3 wae. Ya. Ya. Sepate so, yuk. Galere. Na na na. Dari sawah turun ke kali. Dari mana? Datangnya cinta dari mata turun ke hati. Pokoke digawe meriah. Oh iya. Rugi yen ora nganti rampung lakon. Kowe ngono. Sing saka Ngawi ado-ado karo saka Madiun. Nunggoni nganti paripurna kok. Iya. Dulurmu Mas Bambang karo Mas Asmara Santo. Somben tetep hadir. Njati tari geger. Ya. Bar kuwi terus diteruske ana ing Sidoarjo. Sidoarjo. Tanggal 29 ya. Terus 12 no Ngiliran. Ya Ngiliran. Terus no Sukawidi Kecamatan Panekan. Weh, ngono. Terus 12 ning Jabung. Weh. Iya. Pokoke nganti tekan wulan Maret ya. Engko ning Bojonegoro ya. Nganti tekan Maret. Ya, alhamdulillah. Ya. Ngaturke apa, Mbak? Bukit berbunga. Bukit. Bukit berbunga. Yo lah nek ayu kuwi apa yo yo. Menamu berbunga to, Yu? Lho nggih to Pak lah minggah nika terus berbunga danten. Oh, nggih nggih. Jenengan sedak Gunung Lawu nggih. Nggih to. Wah, bukitnya berbunga. Nggih, niki musimnya berbunga Pak niki. Oke, nyawang jenengan berbunga-bunga hatiku.